Coba engko ana Mbak Elisa, ana meneh Genduk. Lintang Kairung kok tak barengke nek Mas Precil wis minggah ning sasana pagelaran. Oh ngono. Anu, Cak Precil sampun siaga? Sampun alhamdulillah. Piye upama ben turu sik piye? Lho. Ya aja to kok ya. Iki pangarsaning GM ya. Mas Precil kene iki ora nganggo tembang rena-rena iki pundutan saka Bapak Ibu Biyada. Wong pawon ngersake kaya ngapa? Kangen karo leh serampat Mas Precil. Oh ngono. Yo, serampat. Kene wong bagus. Ana tak Precil CS. Amit. Olelel olel. Bok. Loh. Kene. Ana tak Precil CS. Ngomong sowan gondang legi. Sunto Jayan. Salaman karo wong wedok ing guyang-guyu karo aku merenyek. Ana tak Precil CS kene. Wis rampat. Go. Hey!
Aku senengane Pak Rim lho. Aku kon ndang ngomong karo Pak Rim. Ndang ngomong apa? Tabuhan yo digemeni kok. Kuwi gemi karo tabuhan. Hop, ngadeg. Nyapa kok nesu lho ketoke. Ora nesu piye kok rumah. Awake dhewe iki silaturahmi lho. Heh? Silaturahmi teko kene kok terus kowe nesu ki lho. Lah kudune sing bahagia. Sampean sing silaturahmi. Lah terus kowe nyang apa? Lah aku dulure Pak Goren kok. Lho lah ya rene kan ya silaturahmi, kowe rene nyang apa? Becek. Kok becek lho. Ning kene iki menghibur. Iki kan Goren Ponorogo to, Bos? Lho, Dudu ya. ngawur. Iki Pak Goren iki. Goren kae to duduk. Iki Pak Goren toko bangunan. Nah. Apalno lho. Lah iya. Lah rapal kowe dulur tangga plek kowe. Dulurmu tanggane. Wilayah kene iki apal kabeh sebab apa kok nanggap percil. Sebabnya apa? Kene kene jenenge kodhok barang ngono kuwi lho. Jenenge ya kodhok. Kodhok. Berarti nanggap kowe iki mergo saka Enek kodhok. pengen ngenekne reuni. Reuni. Antarane anak karo engkong. Heeh. Anak karo bapak. Tak dilat umbelmu. Iya ya. Anak karo bapak. Kodhok sapa Kang Anak Danu? karo bapak karo masaku. Heeh. Kodhok Kang Danu kae to. Iya iya kira omahe kono kuwi lho mau foto ae. Lho ora apa-apa kuwi Kangen lho jenenge karo dulure. jenenge tandha mata. Terus, Kenang-kenangan kenang-kenangan. mumpung petuk karo kowe Nggih. ngono lho. Ning luar biasa. Luar biasa. Yang apa kok luar biasa? Pak Goren sekeluarga Heeh. daharane Piye? Piye? rawone enak. Heeh. Iwake kandel-kandel. Wah dasar kowe ora tau mangan iwak mesti cocok. Heeh. Lah biasane niku nak tiap tapi kerupuke turan. Ya cilik-cilik. Turan piye to? Pancen eneke opak cilik kuwi. Lah tekomu keri. Kuwi jenenge warna-warni opak. Enek Oh, sing ngoten cilik, enek sing gedhi. Niki acarane napa Mak Cange? Lho, lha kowe ora takon to? Nggih, jane Jane takon. dulurmu. Lah nyapa kok ndadak takon aku ki? Lho kowe sing ditanggap lho. Lah kono ora ya ditangkap ora padha ae awake dhewe iki. Dulur, aku ki mulih ora nggo bayaran, njaluk semen. Malah semen. Aku roh kowe golek semen mok wene aku to sirmu. Enggak, wong aku nggih temboke. Wong tak kira lek kowe beneh. Bangun aku ki bangun Wo omah. mae Kang Gareng rung dadi tak kirimane semen kuwi beneh lho jane kudu. Mangke kula padosaken kula aturi mangke Pak Goren tak omongi le. Apa-apa. Wis sampean ku mulih digawani engsel. Selesai. Engsel apa? Engsel lawang. Ya ora apa-apa, timbangane ra dikeki. Engsel omah to, lawang. Iya to? no lawang no, buka lan nutup. Takokno Pak Goren ku totalan apa ora? Gah aku ngomong mok total kaya. Omong ngono to, omong ngono. Awake dhewe Pak Goren iki piantune grabyak lho. Kudune Blobo jenengan lho. niku mboten usah kuwatir. Wong Apa? kula dhewe niki mboten jelas piye kanggo. Lah nyapa to ngurusi kuwi? Kowe ora usah tekone aku, sementing awake dhewe tekone lodo ya wis cukup. Lah iki dulurmu lho iki. Lho, lah nyapa lho, keadaan ngene iki kudune stabil. Blitar iki kabeh dulurku, Bos. Lah jarene mbok backup awakmu Sik to, kabeh. kowe kok ngaku Blitar kabeh dulurmu lho. Iki panggung rejo lho iki omahe. Panggung rejo iki ngono. Panggung rejo, lek pas ora enek udan angel aduse. Ora percaya kowe. Nggonmu tak munggah kono. Diomongi ora percaya. Kowe tanggane kaplok iki. Koplak. Koplak. Iki bocah iki mbiyen dem-deman bendina. Saiki to waras. Bocah kok kelakuanmu kaya ngono. Diwarasi le. Aja kamu mendam-mendem ae. Dengan ngejak aku. Lah kok malah njaluk es. Ha terus Es lain. Akhirnya tak tekone loro. beahmu. Berarti apal karo kae. Ya apal lho kene iki kabeh iki wilayah. Mendem awakmu Iki- kok apal mendeme karo sapa biasane. Ya karo aku karo aku tok. Iki Rono, Bos. Iki Rono ki mbacem. Gondang legi. Kene iki. Mas Rono terus Rono ngono lho karepku. Lah potonganmu kowe iki. Cangkemku. Ngomong rono teko mbok kem ngono lho. Mbok kemdasmu. Mbacem mbok kem. Kowe termasuk anu kowe iki Jaya Endo kowe. Jaya Endo apa? Ha ngono terus muntir nduting kok muntir iki. Lah lho. iya terus Rono ngono lho urung digenahne kok. Lah arep ning Bacem Duting kok ki enek dadak sing rono ngene sik to. mampir ndi ayo. Ya mbok kem ki mau. Wong ora cetha panjenengane lho apa kuwi? Ya dulure kok. Ya langsung dikeki ngenekan karo Mbah Wo. Kowe roh Mbah Wo Ero, sing anu mau nggih apa kuwi jenenge? gawe apa? Batik abang Nah sing gawe batik abang. sing mlakune ungkluk-ungkluk. Lah setun blatere Lah kok ya yo. blater. Mbah Wo kancaku. Iki lho dikeki.
surat kepada layang. Ya, iki Mesti pokoke mesti enek isine. isine apa? Wong kami tua ya kosong ra enek apa-apane lho. Ha ning ora apa-apa yang penting lak enek tulisane. Tulisane wonten niki sakderenge kula mulai AG 1741 MJ. Apa kuwi? Pokoke sapa sing duwe mobil iki dolen timbangane dibong wong-wong iki. Kok didol kuwi lho. Lah iki piye wong kon ndang ngalih lho Bos Untuk karep. Wong Pindahkan nutupi sementara. dalan. Nggih, nutupi dalan. Niki acarane AG pira kuwi AG pengumuman? 1741. Nggih, sing kagungan mobil menika ndang digoleki Nggih, mobile. AG 1741 mobile Vario. Wong kuwi montor ya, Mas Cil. tembuline tulisannya Vario, ya Kuwi Mas. montor wong rumah Nuwun sewu niki mantenan. Manten. Sing ngomong sing kepenak lagi ngoten nggih mantenan. Pak Nggurin kuwi kagungan kersa mantu. Iji. Siji mantu Kang Putra Pak Westri nggih menika Mbak Meli Puji Lesari karo Mas Fatul Aziz. Sing angka loro ngekarne Mas Rian karo Mbak Silvia. Lah. Loro Gawe iki jenenge wong luar biasa niku ngeten iki. Heeh. Loro dadekne siji, akhire nanggape mung sepisan. Kuwi lek wong util kaya kowe butuhe perhitungan. Lho, Lah niki mboten mboten. Tapi sano iki sekali apa? Di udara tetep di udara. Sekali dayung 2.30 terlampaui Untuk ngono efisiensi kae. waktu. Lah lak kowe manten ngomongnya apa Dem? Manten iki. Manten ta, Bos? Mbak Mela kalian Mela kali Mas sit- Fatul Aziz. Sadurunge awake dhewe lho, iki karo sinden-sinden. Wah iya sindene akeh bengi iki Nggih pun, tenan. gampil. Niki mangke limbukan mon dibuyare jam sekawan kok. Sing ngongkon sapa? Pak Dani. Mandani ngawur e. Lah sing ngomong sapa ya? ya? Kaya masyarakat kok. Ngene kowe ya kok kejaba awake dhewe guyon ya karo atur panglipur. Nggih. Kejaba atur panglipur ya karo ndonga Karo buat ndongakne. kaki manten ini manten lan keluarga besar Pak Nggurin sekeluar. Keluarga. Nggih. Kowe ndongakne apa le lak manten ngomongnya apa? Umume yo sakinah mawaddah warahmah. Tegese Tegese sakinah mawaddah warahmah kuwi tenang, cinta, kasih sayang. wow. Umum Kuwi enek artine biasa. dhewe-dhewe lho, Mas. Wah, enek artine. Sadonga kuwi kena dienggo cekelan manten lho. Lah cekelan ora dhuwit ya. Lho, Maksude iki ugeman aku ora cekelan dhuwit nang ngulundasku tenan. Lho, padha ae lek kuwi kok ya. Maksude ilmu sing diugemi. Ada yang bisa diambil dari doa itu, tenang. Tenang. Heeh, mergawe sing trenten kuwi wis wajibe wong lanang. Kuwi Oh, kanggo iya, manten bener. lanang. Kok ngono. Kuwi tenang. Nyambut gawe trenten contohnya kaya awakmu karo percil kan ya trenten leh nyambut gawe. Iki tinggi sapa? Wong wedok. Lho lah iya, wong lanang ki kudu ngono kuwi. Berarti Tanggung wong lanang jawab. iki berarti wong lanang iki nyambut gawe kangge sapa, Bos? Lho kangge wong wedok. Kanggo wong wedok, kanggo Ngono. keluarga. Berarti kowe nyambut gawe ngene iki kene sapa duwite? Lho nggih wong wedok. Wah, Ngono. termasuk bure wong wedok iya. Bener iki. Buro sakinah mbahmu tanggung piye to? jawab. Mesane. Iki pakaryan kok. Ngene iki dhuwit langsung diplekne wong Lho, wedok. buru pethuthuk tak wehne wong wedok kabeh. Plek kabeh. Takonono bojoku enek kuwi. Mesane. Langsung bruknya. Mesakne piye to? PN kabeh. Aku ngono. Kowe dadi bure wong wedok iki wedi karo bojone Iki iki. bener lho, Pak. Wong lanang sing tanggung jawab ki ngono kuwi, ora kok kowe megawe medhit ngewehi bojone Lho titik-titik. saiki awakmu bergawe ngono kuwi mbok kekno sapa? Ya tak gawe dhewe, bojoku tak gawe turane. Lho kuwi jenenge kowe ora tanggung jawab kowe Ya pecah meneh lak yo gawe nafkah sak kuatku. Nyapo nggawe kabeh, akhire mancing Wong njaluk wedok bojo. kuwi daringan lho. Walah ora Daringan rumah tangga. lho. Daringan apa bendina Shopee ae kok daringan. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa piye ngenes wong Wong lanang. wedok kudu disenengne. Nah, ngono. betul itu. Untuk Betul wong apa? wedok kuwi sing ngatur keungangane rumah tangga Nah. minangka. Lah daringan. diatur kowe ra sugih-sugih sing sugih iki Shopee karo COD lho sugih. Mas aku ngono ya aja nelongso to kaya. Apa nek sabun karet lho COD kok saiki. Lah mergo ya golek sing apik, golek sing larang, golek sing Oh, sing luwih berkualitas. murah tapi apik. Ora enek murah karo apik ora enek. Murah iki mesti elek. Saiki oke. Lho kowe tekono lho Pak, murah mesti elek. Kowe tuku pancing rega 75, digeret wader ceklek pancingmu goblok. Logika lho cengoh men lho Iki iki. mau lagi tak omong. Wis ora usah omongan ngonoan, wis saiki engkres-engkresan karo aku apa piye? Engkres-engkresan. Contoh kaya aku lho, bojoku wis tak jare tak losne. Lho kowe jenenge kowe rene wong wedok bosok lho kowe. Lho, nyapa bosok Mas? Kowe karo wong wedok kudu ngajeni Wis lho. ora usah. Lah alah Kancane bojo wis dalang penting iki. dikai dhuwit selesai. Lah umpamane awake dhewe stres gendeng ngene ning bacem. Ya Kowe- ora. Kowe entek-entekane ngono. Lah kaya. nyapa lho gendeng ngene baceme beres. Ya awakmu kok iso ngomong ngono? Lah aku nek kono sak wulan lho ndek kenane raimu. Maksudnya demi bebrayan kuwi wong lanang iki kudu wajib ngayomi, Tanggung ngayani lan semu barange. Semu barange apa? Lah kabeh wong wedok ya bosok wong lanang. Ape seneng kondi we? Lah kowe rumah tamu sing masak sapa?
tuku. Aku tuku. Apa? Tuku. Nak masak iso. Tuku. Aku ki tuku. Sing mbah-mbah sapa? Laundry. Ora bojomu ta? Ora nyapa bojoku. Kowe jenenge ranjak kudune wong omah-omah andum penggawean. Sing lanang makarya, sing wedok nindakake pakaryane. Piye ketara lak pelit kowe iki. Lho, Wis piye nyambut to? gawe dhewe, megawe ning omah. Layak rambutmu gondrong. Lah terus nyang apa? Wong lara pelit kaya aku lho rambut tak ketok. Lah nyang apa? Lah kuwi rambutmu mbok gondrong iki mesti isine tumo tok kuwi mesti. Iki kejaba tumo ya coro barang ya tak kandhani kok ngawur Kamu masamu. kok malah saya nganu Ya kok. yaan. Lek karo dalange kuwi. Lho ora ngomongne wong lanang. iki saiki logika, aku lah ngomongne wong lanang ra nyekel dhuwit. Walah nelongso Ya uripe. pancen bener nek mangan iso tuku, terus umbah-umbah iso laundry. Lah tapi nek ngancani turu. Bengi, ayo. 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 Piye kowe? Ya umpamane ditutup kan mbok kan 24 jam. Kowe andalan. Mboten pareng. Kowe iki jenenge andalan sing ora tepat. Kuwi jenenge pelarian ngono. Wis to pokoke stres nyantai nek Mbak Harun aman aku. Kowe iki ora cetha didongak. Nyambut gawe kuwi kan. Omongno tem, omongno tem. Kowe ape ngomongi apa bojomu wireng. Ora apa-apa. Ngomong ayu ngono lho, Pak. Bojomu ireng ta? Ireng ira ukur lha kok dikenane nggih Nyapa? skincare rego 70 blentong kok tekek bos kulite. Ora lho. Aja plentong-plentong putih. Ya wong kuret ireng tuh ada skincare rego 70 jane koclok kowe Lah iki. krim pagi siang malam lho. Lah kowe iki ya termasuk iso ngomongi ra iso nglakoni jarkoni kowe iki. Lah pripun ta? Lah nukokne skincare bojone kok ya sing murahan. Lah iya. Niku pun larang lho Pak 75 niku Pak. Lho. Timbang wedake Mbah wedokku kae. Apa? Regane 4.000. Lho. Apa kuwi? FIFA nomor 4 ya. Ya ampun lha kuwi digawe watoke mbledok lho. Lah iya kan isih larang wedake bojoku to. Kuwi krim pagi siang malam. Lah sing digawe ora siang malam. Isuk nganggo krim pagi, awan krim siang, bengi nganggo krim malam bareng tak ematne. Lah kok malah isih klawu dek datine. Iki kliru kok Mas, iki krim subuh. Subuh. Oh, Ya krim. tapi nuwun sewu. Kowe piye, Pak? Kon mangan. Oh, lah kuwi ngomando panitia kok Mangan. bene to. Piye? Bene. Aku ora ngerti. Lah kuwi dulure dhewe kuwi Lah, ning pikir kono, ku kuwi mangan. kanca rewan. Dikon ngetokno rawon sing Oh alah rawon. Rawon sapa ngerti kuwi. Lah cara aku manten wedok karo manten lanang. Kuwi gawe lagu iki tok selesai, Bos. Sampeyan omone tukaran karo wong wedok. Pamane. Nyanyi iki tok beres. Piye. Anu ndi nadane. Ndi lagi. Musik. Nun masa sewu, Gus. lagu kena nggo. Iki Gus, nun sewu. kowe lek ra sopan karo kowe, Jek. harlah ra dijak kowe. Harlah ra dijak kowe. Lemu nyeluk Gus kuwi apa putrane Mbah Yai? Agus jenenge. Oh alah. Wes aku Badhe rencana harlah nggih. Wonten rumah tangga. Harlah. Anu, pelok barang. Masa lagu kena nggo ngrukune. Wis to pokoke kono, wis jajal iso meneng kono. Karena seni adalah sentuhan hati nurani. Iki dadi sing wedok, aku dadi sing lanang. Iki iso, medok iso kowe. Iso no. Medok iso kowe. Mri pinter rek medok. Wedok duduk medok. Majune gaya medoki. Dadi wedok. Nah, medoki gayane. Wong pikiranmu rena-rena ya. Nang medok tok ndek wau. Ya. Oke. Aku Jar itu. kaya ngapa? Iya. Resepmu kaya ngapa? Oke. Iki cara Wong, enak, Pak. cara masakan lan resepe rumah tangga to. Heeh. Ya, iki resepe ngene iki. Pokoke pas engko bengi iki engko bar wayangan. Ah. Jam 3 mantene ning jero jedhek gawe iki. Oh ngono. Kowe wedoke. Heeh. Wong yen lagi gandrong. Awas lho Pak lagu kuwi. Wis to menengo kono. Aku rong Nyanyi lahir. lah ya wis to. Aku rong lahir. Oh, alah bocah iki diomongi. Aku wis tau nglakoni goblok. Oh, iki kuncine iki. Lawas ora apa-apa kene gudange seni lho. Ludaya akeh dialang akeh Lah kula wong dhewe lahir pinter. mboten mudhek. Wong yen lagi gandrong. Rapar. Wedok. Iya wedok. Cah lali. Ngono kok duwe bojo kaya tekek to kaya. Ayo. Wong yen lagi gandrong. Perduli bledose udan. Gunung blok. Udune kaya bledose gunung ding. Wong yen lagi naksir. Perduri yen perang nuklir. Los dicekel. Nadyan lagi bokeh. Atire wangi redek. Asik. Dadi manten wedok kudu ngene. Kok iso to nyuwara wedok. Alah bojoku nak ning omah ya ngono kuwi ya, Pak. Edan. Terus. Jarene wis jodoh. Apa-apa duwe wong
Mari ngono, matene didekekne ning kasur. Sing wedok dilunggone kasur mak. Plek. Terus sing lanang ngene. Sayang dasmu iki. Urung. Irung bangir aduweke sapa, Dik? Wekku dhewe, Mas. Ya mu nyanyi. Irung bangir ya duwe. Oh nek ditakoni dhuwitmu. Irung bangir ya duwekmu, Mas. Lambe tipis aduweke sapa, Dik? Tapi ora usah dipulung. Wis ta ya terus. Lambe tipis ya duwekmu. Janggut nyatis duweke sapa, Dik? Janggut nyatis ya duwekmu. Abang ane duweke sapa, Dik? Weteng nih. Ya iya to, wis to. Bangkeane ya duwekmu. Mari ngono, Mak Jange. Kene karo rodok ngalem. Iki piye ngono. Aku takok ketemu. Iya. Oh sing wedok gendi. Iya. Takok. Ayo, karo kedang ya. Iya. Jang apa irung bangir duweke sapa, Dik? Ireng bangir ya duwekmu. Lambe tipis duweke sapa, Dik? Lambe tipis ya duwekmu. Janggut nyatis duweke sapa, Dik? Janggut nyatis ya duwekmu. Bangke ane duweke sapa, Dik? Bangkeane iki ya duwekmu. Iki piye Mas? Weke sapa Mas? Engko lak eruh bentuke. Oh. Wah aku wis tengok-tengok dhewe. Mengko delok lak yo ngadeg dhewe. Mari ngene ayo endang digawe. Bar digawe engko mesti lemes dhewe. Wes lemes ndang digawa lape. Aku ngono wis kentekan wes Ayo tanggung jawab iki wong lanang. ngono wis ra ono terusane. Goblok. Iki ngono aku wis kentek ukele. Wes tem. Ayo diterus nih. Kowe wedok. anjen bosok cangkeme. Menengo cangkeme. Iki ngono wis ra ono terusane. Rusak. Rusak piye Mas? Iki ngono wis rusak musike. Iki lho cangkeme, Pak. Aku ora ono terusane, goblok. Mbah. Mbah piye Mas? Mbah ora ono terusane, goblok. Sik. Goblok piye Mas? Ayo, tanggung jawab. Goblok kowe sing goblok wis ora ono terusane ae kancane wis entek. Iki piye Mas? Entek sing piye Mas? Sewot blaser. Kowe mau nak omong, engko nek bengi jam 2:30, mantene kaya iki. Romantis. Sing arep romantis lha mburi kok padu ki lho. Padu piye? Wes. Lha ku lho. Kowe tanggung jawab lho, Cil. Ya tanggung jawab. Sing buka kowe kudu iso nutup. Aku ki apa nutup piye wis kebat. Piye Mas? Lho kowe kudu iso. Lho. Ayo sauro. Telek lencung. Ora. Guys. Rumah aku genahno. Wis guys. Gak Rumah iso iki. aku. Bocah iki capekok iki cah iki. Pekok dasmu iki. Kak Lho. takoke kancane wis. Lah kowe wong loro nek ora rukun ki lho. Lah pe rukun piye wong kene ngomong diterusne piye-piye. Mongko kowe ngomongne kuncine ben sakinah mawaddah warahmah resepe nek bengi ngene iki lha terus padu ngene iki terus piye? Lah piye, Mas? Ora usah anu. Aku suaraku ora enek blas. Ora apa-apa. Blas piye, Mas? Bacok dasmu. Kowe ngalih. Guwane. Anak sindane bos. Rumah aku iki aku matur suwun lho, iki mau apik lho iki mau termasuk setelan Apik iki setelan lawas. Alah meneng cangkemmu tak bacok dasmu. Kowe ngengkel, slentem ngengkel. Anten wedok jare.
Iki tak dengne sing bintang tamu sing saka Kediri dhisik. Oke. Alah. Kono semampir. Wah, enggak. Mbok dibuntel apa lambene Mas. Wis kuwi ndek ngenane ning apa ning Malang iki 3 dina ngene iki terus. Ya ngono kuwi. Wis ben. Kuwi piye? Alah cangkemmu. Mas aku. Wis. Ana lintang Kairo. Iki lemu ngedekne sepote manut kowe. Anu mriko lare-lare mawon. Manut kanca-kanca ya. Sepot lare-lare. Nek ngono sepote manut cacah. None apa? Yo. Cacah ndi? Alah. Tak bacok ndasmu. Mas aku. Wis meneng aku ning kono wis kowe anu blas. Lah jare kon takok terus kok. Mosok gak Yo. takok. Ora wis diabani kan. Yo. Nah iki lho. Iki lho sing apik. Lelolole. Oe. Lho, tukang son kuwek wis ana ning kono. Selamat malam Sugeng Dalu Om Rudi. Selamat malam Sugeng Dalu Nduk Lintang Kairo. Nggih, gimana kabarnya Om Rudi? Oh, alhamdulillah sehat Cahayu. Semangat nggih. Semangat, seger waras. Dalu menika wonten Sutojayan, alhamdulillah seger waras. Alhamdulillah seger waras. Rawuh rene jam pira? Niki wau jam 8. Oh, jam 8. Jam 8. Sareng kalih jenengan to wau. Lho iya, meh bareng. Dalu menika awake dhewe kan ora izin. Nggih. Ora izin dalu menika sowan Pak Nggurin dalam rangka dauping pinanganten menika Mbak Mela Puji Lestari kalian Mas Fatul Aziz. Niki anak titipan do. Ade sowan karo Mas sapa iki? Cahyu. Iki anak adikku dhewe. Oh iya, Kenal apa lho. kula Pak? Kenal. Iki anak titipan. Nggih. Dikai anu hadiah teko Pak Gombloh. Mik Ya Allah, Gombloh. sapa lho Mas Jani kuwi? Kowe ya kelingan gombloh lho rumah saku. Towek. Bene to kuwi tak uri-uri kok kuwi. Lah iya to. ngawur. Oh, aja ngece lho Mas. Lho kuwi kancaku berjuang kok ya. Berjuang. Alah wes. Oh iya ora nek bar-bari piye to Iki jane? 3 dina yo ngene iki terus. Jare kon Ayo to, Mas. meneng lambemu. Nuwun sewu, Iki Nduk. mumpung ana Iki Mas manten. Percil. Dongane apa nek mantene coba? Oh, tentunya juga semoga dan sebelumnya itu selamat menempuh hidup baru. Oh ya, bener. Ya, semoga bahagia selalu buat Mbak Mela dan Mas Aziz. Aziz. Ah. Ya ta? Terus karo loro-loro gawe ngekarke Mas Rian. Rian. Kalian Mas Mbak Rian. Sylvia. Sylvia. Nggih. Itu yang nopo Bapak? Mantene lawan. Iki ora ngerti, iki sing bocah ngekarke iki apa Mantene ngene lho. Genahno, Cil. Piye, Kan jenenge karne iki mekar to, Nduk. Kuwi dadi dikai mercon Kayak ya, Bos. kembang ngono mercon mbahmu Lah mate ben mekar. manten ki dikarne ngono Ah, kae lho. dikai semprot minyak wangi ben mekar. Oh, gitu biar wangi. Kowe ngawur. Petuk ngene iki ya ibarate cara anakmu mbok ya dituturi diomongi. Ngene Nduk, diarani. Cahayu. Kan. Nembang sing kepenak aja nganti ngisin-ngisini Pak Puh. Ya. Tangane. Alanya apa to, Mas? Kowe iki nyapa to? Lah iya, Aku delok oleh. karo bojomu sing jarene kuwi mau lho. Nyapa bojone? Karo bojone ya. Wah, Ero, Mas. persis karo iki. Jan kaya macan tutul ngene lho, Mas. Ya bojone persis kaya ngene. Tenan sak kulit-kulitane Pak. Wah, iya. Piye Wong lho, Mas? kukune lho ireng. Nuwun sewu, Nduk. Ora rumasamu Nembang gendruwo. sing apik nggih. Nembang sing apik. Nuwun demang diaturi napa nembang napa niku? Lah ya nembang no, mosok Nembang. kon push up kan ya ora. Nggih, mboten mungkin. nembang. Pokoke margya dauping pinanganten. Nggih. Pak Nggurin sak keluarga muga-muga sehat. Sehat. Amin. Pak Nggurin sehat. Apa mau nembang ngaten iki jane akeh pundutan ning Nggih. ana podang kuning, ana kan sembarang tembang iso ya, Cil? Wong ngoten nggih. Wah, lagu sing rong eneke dhek iso kok. Ana kepilut, ana meneh akeh iki lho pundutan iki. Ana Sinomari Joto wis, Blitar kutha cilik sing kawentar, terus Oh, barno nggih. kowe ro iki lho mantene Cil. Mantene ndi iki? Mantene ning kono kuwi tulisan, Bos. Mantene ning kono lho. Oh kowe blocokne to. Foto ngamu. Iki tak genane kowe rene-rene kan tak dudoi mantene iki lho. Lho mantene ning kono nyapa kuwi? Iya ya, ngono aku. Nembang apa Nduk Cahayu?
Niku mau padang kuning. Podang kuning. Podang Nggih, kuning. Iya, pamundutan iya. nggih. Mawi bawa ya. Bawa bener. Bawa bisa ya. Nggih. Meskipun wong wedok bawa ora apa-apa. Bawa ora tunggalane gomblah to, Mas. Eh? Piye to, Mas? Kowe Mas aku tunggale Pak itu. Rambutnya ora enak saiki nyelotan. Ya bene to. Sesuk dikocori rek ya tukul neh kaya. Bawa, Nduk. Slendro, Nduk. Bawa piye, Mas? Alah, alah, Wis, tak baca, Mas. Mas. Sampeyan pe, Cil. gak jule aku Dalam. bawa apa piye? Kowe mau munggah dhewe apa karo slentem ta? Nggih kali slendem. Lah kok sitok lungguh? Pelok, mbok pekoh, mbok. Iki sing diitung Pak Nggurin sing ngadeg tok lho Ya iki. sing ngadeg lah, lungguh ya. Ngadeg aku mbon. Lah kuwi mau lungguh i. Oh, berarti sing lungguh ora diitung. Berarti sampean ora diitung basa wong iki. Lah, Aku ki sing koordinator bagian ngitung. Ya iya iya iya. Pokoke aku sik kancane gomblono sik meneng. Ya, nganggo bawa, engko Ya, Nduk. jelasno ya, Cil. Nggih, nggih, nggih. Kowe bahasa Indonesia, ya bahasa Percil Indonesia. bahasa Inggris. Inggris Ah, mboten oke, napa-napa. oke. Penontonnya akeh lho iki. Nggih, nggih, ngertos. Ora mung ning nggen lokasi ning sing Nggih. saka sosmed YouTube, akeh. Sosmed tuh kathah. Heeh. Nggih, nggih, saya saged. Ya basa Jawane ben tembangke Mas Lentem. Nggih. najian kuwi ta. Nadian wujud temung peksi. Walaupun bentuknya hanya manuk, Burung. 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 Hanya manuk kaya burung. This is bird. Wah, bisa. Apa? Iso tibae lho, Pak. Bird. Bird. Kowe tak tau apuk lho. Lah angel kowe, Pak. Wis ora sembarang. Terus. Bahasa Inggris kowe. Lah iya bird. Bird. Kulino Manuk. kulino tampil ning luar negeri kok Oh, sing ora. tiap kali Iso, iso. Angry Bird itu. Ya. Menyebabkan tali rasa cinta yang mendalam. Wah, pinter tenan iki. Inggris, Cil. Love in. Kok orang kata Nah, Lah iya kok cinta memang kan kata, love Pak. masuk dalam in. Oh iya. Jadi Oh, cinta nah. mendalami love in. Basane carane to the point. Nah, nggih, ya pinter lho. Tidak bertele-tele. Tidak Eh. bertele-tele langsung. Bahasa Sacet Inggrismu ya, jan. Mas ya. Bahasa Inggrismu jan ora umum. Ora umum. Ora umum, ora umum. Halus manis termerak. Takon wae aku. Hati. Ya, Tem. Kalem, manis, cantik dan mempesona. Bahasa Inggrisnya apa iki? Mas? Transit the blackboard. Apa? Mau dituruni ya Mas ya? Kalem. Contohi. Sweet charming. Ya wes, bahasa Inggrisnya luar. Lam sweet charming. Kuwi manise sweet. Ya ben tau sementing charming. Lah kok mbok jujuk. Alah wis toh. Sweet Ora charming apa-apa itu. lho. Wis toh sementing sing ana ngerti toh. Wong Penonton. negara kono. Oh, you good, you good. Oh iya. Heeh. You good kuwi apa you good? Hah? You good kuwi apa? Good Permen lho. Kuwi minuman. Tapi apik lho, bahasa Inggrisnya Percil luar Iya, binasa, luar binasa. Biasa. Biasa Pak. Lah ya sing rada lebih ngono. Ya. Wasawenggan kule Aja cah itu takon nih, cah itu. Telah lama diriku berkelana, tiada yang tahu apa yang ku Kuwi cari. kuwi jangkut, kuwi lagu goblok. Kuwi nembang, nyanyi. Ojo nyanyi loh Mas. Arepku ben Sampeyan dawa, iki menjelaskan. tugasnya memang artikan loh ya. Sekian Mengartikan. lama aku berkelana. Ngono lho. Wes. Ayo. Ki We apa iki? been waiting for online timer. Online time. Time. Online time. Iya, iya. We been and long time. Wis bene ngono. Ya Wis wis. ben. Pokoke sing kono mudeng mesti. Pokok Inggris. Kono mesti ndelok, oh good, good. Iya, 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 iya.
golek isi podang jenar. Oh ya duwe tim browsing. Ayo golek isi podang jenar. Ayo. Rene dadak gawa translator. Apa Mas? Golek isi podang jenar. Ayo. Mencari dia si podang kuning. Betul. Iya. Jenar ki kuning. Podang. Kuning semu-semu ijo ngono lho. Wis pokoke jenar kuning. Yo. Burung kuning. Browsing. Mencari. Ketahuan toh ya. Lah goleki browsing. Oh iya. Oh bener bener. Browsing. Mencari browsing. Browsing this is yellow bird. Wah. edan. Berarti podang ki yellow. Yellow. Podang kuning. Kebalik. Burung kuning. Oh burung kuning. Kono gak enek iya. podang ya, Bos? Apa? Gak enek podang kono. Nggonku Ora enek- tau rohno masalahe. Nggonku eneke murai. Murai lek ngwehi maksudmu. Murai kuning ndi kae terusan. Tak dol. Lek ngwehi to. Ora gelem muni tak dol. Yo, terus. Yellow breed. Ya bret. Iba bunga Iso joli bret iki. ing atiku. Iba bunga ing atiku, yo. Sungguh betapa bahagianya hatiku. Bagus. Bagus, good. Ya tol. Happy my heart. My heart. Happy my heart. You long time. Tahu. Nyapa nganggo long time barang. Bene ben kapok. Rumah aku. Ben tawur e. Terus. Nyanding bisa dadi tamba Bersanding bisa menjadi husada. Obat. Menjadi obat. Jadi obat. Nah, Close on Mixagrip. apa kuwi? Obat. Kuwi berarti ki termasuk loro ndas kowe iki. Ya ben Lah kuwi obat ndas mumet Ya kok, ben kuwi obat apa ora Mixagrip ya Can obat. be close and treat. Bene obatnya Mixagrip nyoy terus. Ya berarti kowe mumet kaya. Ya ben. Ora cetha ya disiarke tembange podang kuning. Ya, song Yo, singing. tem. Use singing like Ayo, tem, siarno tem. Ayo bareng Ayo, anu terus Mas. ngomongnya Inggris. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. good night singing long time breathe. Wes yo Mas ya. Oh, Rumah aku. Gak melu aku ya. Ngarani podang kuninge yellow bread. Manuk kuning di. Yellow bread ki. Ayo, Manukmu tak dol. Satu lagunya ada Podang Kuning bersama di Lintang Kairo. Yo. nah. Loh, kok iya? Esok. Iso awaning omah wis ora krasan. Jogetan halus ten kaya ngapa? Goleki sing tak sayang. Kecil iki nyapa ora kon joget kok joget. Ngobeng miterenggonku. Pencak kok iki. Kendang gawan, Bos. Oh, iya. Krasa iso awan nganti bengi. Iman yen ngaya kang nyayang. Kleyang. Tak sawang minta ing Kegancangan. Tarini saka katuan sarwi ngoce dheweke ngalih kancan Lekai tak suwon mbak hojai Podang kuning
tuntang yo tan saya Ayo. Sakra budaya. oke Asik. Lintang Oh, Kairo oh, Ada oh, Rudy. oh. oke ada tak pertil Nggih, nggih, Pak. ono Sakra Budaya Indonesia yo Oslo, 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 Oslo. yo oke oh Enak. Asik. Oh, yo toyo Ibu Iwan lian mandutut ati kepanan oh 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 Matur nuwun. Oke, terima kasih, thank you very much. Kamsia kamsami. Nuwun sewu Mak Cange. Piye piye. Menika lak pendetane Bapak Gurin menak kathah. Iya lho, anggitmu Lintang Kairo. Wonten Nduk Lintang Kairo. Mbak Elisa. Mbak Ada, Mbak Elisa. Teng mriki nggih wonten menika sinden wanita Raison Horeg. Piye Raison ki? Ganti-ganti Rai. Berarti kowe ngawur. Lajeng mriki wonten Mbak Elisa Olkarus. Olkarus. Sing wingking menika wonten Kapur Eliso. Barus. Kapur Barus. Rumah saku sinden Rai Nogo Nggih, kae ta? sepotono sepotono. Oh, ganti. Oh Eh, ah, oh, ah, eh. Oh eh oh eh ah. Oh eh ah oh eh oh eh ah. Oh pam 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 pam. Menika pendetanipun Pak Gurin. Anggurin. Sinden wanita Raison Horeg. Gantinen Rai Genset to ben Mboten rada anu. anu. Kalau iki jasad anu Ben rada kemeluk wong dhek ya seneng rokok kaya. Iki dudu sonorek dudu denset nek iki dinosaurus ning. Rada maju sithik, Nduk, sing kono ben ketok. Pitepangan kali Mak Cange. Wilujeng dalu Mak Cange. Ulah iso omong to. Napa? Iso omong to. Kalau wingi mboten saged wonten Tak kira mek tahun. untul-untul ra iso omong, mbak iso omong Sugeng. Saged. Sugeng. Nggih. Oh jenenge Sugeng. Piye to, Mas? Nyapa? Masih Sugeng Dalu. Jenengmu ki lho sapa? Kenalno. Wilujeng dalu. Wilujeng Dalu. Dangu mboten kepanggih. Dolan ning ndi ae kok ora petuk ki? Piye to, Mas?
Lha piye to? Lah piye to? Maksud iki aku takok kabare ngono lho, Mas. Kowe ngomong sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah pangestu panjenengan. Tansah sehat. pinaringan sehat walafiat. Ndak nduk ngriki jam pinten? Tindak ngriki jam pira? Ngono. Bareng karo iki ora? Mboten sareng. Oh, dhewe-dhewe. Benten. Kowe numpak mobil. Mobil. Kowe numpak mobil. Niki numpak mobil Pak Widi patroli. Berarti Pancen ketangkep aku anu maling kok, Mas. kegaruk ngono kaya. Mosok anu bintang tamu numpak mobil Sapa jenenge sampeyan ki sapa? patroli. Nyi, Kula. Nyi sapa? Nyiliti, Oh. Nyeliti sinten Mbak Yu? nyiliti Panggurin, Mas. Tak kocak ngawur Siapa sing dulur kok? Panggurin Ponorogo to, Mas? Duduk. Dudu kaya. Duren kene. Nuwun sewu Mbak Yu. J. Lit. Menika acarane mantenan. Manten. Jenengan ngaturne manten napa nuwun sewu sekedap mawon. Ingkang anu manten sinten, Mas? Mbak Mela. Mela. Mbak Aziz. Mela kalian Mas Fatul Aziz. Mbak Mela kalian Mas Aziz, Ya. muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmatullahi wabarakatuh. Bas. Dilu. Omongno, Cil. Dilu tak geceke mari. Aku Kowe sing amel. ngerti artine apik, tapi sing gak ngerti awakmu dikira salam malah dijawab. Sakinah. Jare kon mawaddah, ngucapne. warahmah. Lah iya toh. Lah kok mbok terus. Mbak Mela karo Mas Aziz, Ah. muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawadah warahmatullahi wabarakatuh. Sik to. Kowe iki aku lek ndelok ning anu kuwi srawungmu iki Gus Miftah. Gus Ikdam. Gus Kausar. Gus Gus Kausar. Kausar. Lah kok kowe iki terus salam ning tengah-tengah ndonga kuwi lho piye to? Ucapan niku lho, anu Mak Cangi. Sakinah, Mawadah, mawadah. mawadah, warahmah, warahmatullahi. bocah ngawur ya. Hukume ya sakinah mawaddah warahmah. Ketok iki bener. Tapi Ketoke bener ning jane kowe ngepot. Maju. Omongi. Nggih, wis ngomong ngaturne padha karo Nduk Lintang. Ya, Bar Mas. ngaturne nembang lek nggih ngoten to. Iso nembang. Saged. Oke. Ayo, Nembang nembang apa kowe? Nembang klasik apa nembang modern? lah kula niki termasuk gurune para pesinden. Sedaya niki termasuk Berarti mulai kok kene sampai Bu Alah. Dusir iki. iki sampe ngono iki lho, Mas. Kae lho sindene teko Mbak Sendur ki lho. Ini tok iki lho. Bu Dusir. Mbak Sendur, dusir kaya. Ah. Dusir. Disendor iki anu. Nembang sing apik iso kowe. Ya iso ta, Mas. Coba niku ndamel napa? Pelok napa silindro? Pelok selindro enggak Ora apa-apa. kena sitok. Nak pelok, nek slendro. Pelok selindro enggak kena itu. Gak kena, wis gak awor saiki. Ini masaku. Wis pecah pelok karo slendro. Nong nong ning ning nong nong Wih. ning. Lho, cangkemmu lho, iki lho tak anu. Lah iya kuwi lho. Mungkin tak warai kok. Oh, badhe ngaturne tetembangan buat warga masyarakat Nggih. Gondang legi ya. Luar biasa niki wau pah kula mlebet niki ngantos Apa? ngidak bengok Mas. Lho, itu apa kowe? Tiba sikilku dhewe sing tak idak. Udah aku jenenge wong Makanya kecil. cah cilik. Lah ning kono saking kebake penonton. Makanya hati-hati jalan itu pakai mata. Iya, Mas. Loh, yo nggih sikil. Maksudnya Bocah iki goblok bocah iki. maksudnya jalan lu pakai dilihat. Kowe suwe-suwe tak gone gene mbayahi gendeng stres ya kita. Kowe iki Ning kono kan ya akeh kendaraan lalu lalang enek ditulisi to. Awas, banyak anak, banyak rezeki. Masih ora enek banyak rezeki ra enek. Awas banyak Banyak anak. anak hati-hati. Anak sing arep liwat kono kuwi lho maksude. Jek. Yo anake sapa-sapa. Ya anake banyak. Heeh. Anake sapa-sapa. Maju. Yo, Matur maju. nuwun. Jangan nembang lho. Lagune napa, Mas? Sembarang sak karepmu. Oke. Aja teko aku ae. Lagu musik napa? Sembarang bom musik karepmu. Nganggo Lah, bahasa sak dituthuk ya tradisional, karepmu. sing elektrik. Napa lagu ingkang viral-viral niki? Malah Lah. apik wi. Malah apik. Iso apa piye kowe iki? Dereng garap kula. Lah urung kok terus anu kok ya. Lagu anyar mosok gak iso lho. Gus, nyun sewu. Nadane apa njalukmu? Mayor. Mayor wis mayor. G C apa G? Lho mau meneng ae lho. Mayor, Mas. Iya. Heeh, mantu. Meneng ae wis ngono kuwi. Dipasne lambemu dicocokne karo piano kae. Cocokne karo pakune Pak Gorene lho ben blecor Lambe yo cangkeme. dicocok nadane apa piye. Kowe lek mau nembang elek, engko iso dicor karo Pak Gurin. Soale kene iki cor-coran barang. Ini sing apik. Nek minore sak pira, Mas? Alah kok Wah, sen masaku. Lah iki lho Mas minor.
karepmu. Sia-sia. Cangkemmu dem. Iso meneng apa ora kowe iki? Oke kurang to kowe. Dikeki wektu sakmono dawane kurang to. Kok nek lali ngono lho tak elingne lagu sing ndi ngono. Minor Mas ya. Malam ini malam. Mas, Terakhir bagi kamu. nek ra iso ganggu apa ra iso to? Iya. Mbok keono aku kesempatan. Ya. Deng. Deng. Malam. Iya padha. Oh sinden kok latar. Lah aku ketularan kowe. Ya. Kayak gendang ora? Oke no Mas. Ding dang tok ding ding nyang dang tok dek jang tok nyerit keteng nyerit keteng ngerit keteng. Lagu yang sekarang Jojo lah. Oh, iya. kacau. Apa sih? Kacau. Kacau Sing das. piye to? Ya Kicau Allah. mania so Kicau. kacau lho. Sing piye kuwi? Kicau. Ngene to? Kicau kuwi to. Iya ya lah kuwi. Lho kok Kuwi kacau. Lah ya kuwi. Sing karo gondeli kuping kuwi ta? Lho, irung guys. Irung, heeh, irung kok kuping. Niku anu kopoke. Gondeli irung kok kuping. Ngor. Ya. Dik tak tuk. Gedangane, Mas. Tuk. Ing tak tuk. Tak tuk. Tuk. Yo. Seta. Nyapa? Kowe lo nyanyimu kapan lo? Irungmu mbok petek ngene. Terus ki ngene lah nyanyimu kapan? Yo gaya sik to Mas. Oh iya. Weh, gayane kaya tek kaya iso gantang ngono aku. Aku percil gantang pisan karo aku wis kicau mania. Yo. Iyalah. Tak ding tak ding tek ding deng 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 Kicau mania. asik. Kicau mania. Kicau mania. Yo. Gaspol danga, di gaspol danga, manuk undangan danga. Manukku siap nembak. Manukku siap nembak nyapa kok ndangaki lho. Arep tak tembak ki danga, Mas. Anu selentik. Minor. Manuk selentiken sik. Aja. Minor. Kira-kira. Ayo kowe. Namanya latihan solfege, tangga nada itu dari bawah naik ke atas. Dagelan nok saya bengi kok ayane kumat. Jamput. Kowe iki tak warai. Ora ayan iki Kowe teori kita warai. ngworo. Bengok nyapa kuwi. Yo ki warai tapi tak warai nadane kono kuwi kok pekok. Ini latihan solfegio, Mas. Sol video. Aku sol sepatu wingi wis Sepatu ge ngantem Solmisasi lho. Hey. Yuk, sak ndure iki. Kuwi ora solmisasi ning sololoten ya. Ora. Goblok. Lah kene wis dhuwur lho, Pak. Lah kowe wis dhuwur neh. Tangga nada itu Aku iki nek dhuwur. Hei, aku iso. Iso lho. Hei, jenenge tangga iso. nada iku munggah utawa mudhun dari Heeh. atas turun apa dari bawah naik. Aku golekno sing radan rendah. rendah. Nah. Ayo. Mas lek mutah aja ning kono ya, lek mutah. Goblok kowe. Kancane dahar ya aja Sing mutah salah ning kono ini. ya. Pelatih niku lho anu macange. Lah pelatihnya apa kok kowe sing geblok-geblok kowe kok. Lah kene lho, entek aku saya entek, Mas. Akhirnya ngelokor, Mas. Aku Angel kowe mas aku. Musawamu jaluk Kowe njaluk aku. lagu sing apa wis? Mayor, Mas. Lho, ngalih mayor neh. Mayor neh. Wis mayor, saiki minor. suwi-suwi Aku jenderal. sing kene. Nenenane iki lho. Mas. Oh, Oh. alah. Nenenane nenonane. Alah meneng cangkemmu iso-iso lah. Ya. Wis apa? Musuh guse itu. PP apa? Ya iki lho, Mas. Ya. Iso kuwi. PP apa iki lho, Mas? Iso-iso lah. P iki lho, Mas ya. Iso-iso. P pokoknya. Ayo ngomong tak bacok ndasmu. PP apa? Nah. Pian sungguh mempesona. Apa nih? Apa? Ulun jadi jatuh cinta.
Ma apa? Matamu. Masalah. Pak kok sembah yo. Cil. Kowe gerungan mau cali iso ngilawuh cacah lho caramu kaya ngono. Apa? Nyemplung piring ke lho. Ya, krek sambel pecel dasmu. Mosok nek Wah, kicau mania. mosok ngene Pak Nggurin wayangan lawe krengsengan das dagelan ngawur. Lah piye? Lah kowe Ora. Ora cetha. Kowe iki Pokok iki lho. Ya Allah. Pak kok sembah iki lho. Lah wingi ning kaset ana sing mau. Ya lah kuwi kupingmu. APP apa? Pian sungguh mempesona. Apa? Ulun jadi jatuh cinta. Apa? Pada pandangan pertama. Kakak apa? Kapan jadinya berjumpa? Senyum manis yang menawan. Gadis manis Kalimantan. Bantal guling tak sayang. Rasanya. Lho kowe kok perawan Kalimantan kowe iki. Kowe perawan Kalimantan, bantal. Sik to. Angel goren ya. Kowe iki ra apal anu to. Entret cukurmu kaya Nggurin tenan. Pak Goren. Persis. Masih bukan Pak Nggurin ini loh. Sing mancing kowe lho. Masih Pak Nggurin Ponorogo kan lho ngawur. Iya. Ora Nek ngoten cetha. niku malah kaya Kowe ngalih. Laguku sik uwake. Halo kakak, Mbak Alisa kakak. Aku mau rene gorong kresek. Ya ya engko ada ono lagumu ada ono. Elisa sing Mbak ngasih kono iki lho. Kowe omong apa Mbak apa kowe? Mbak Elisa. Mbak Mela iki manteni kaya manteni peneng kono mau unggah rene kaya Niki lho Mbak Alisa. rumah saku. Kene Mbak Elisa Nggih. Orkarus. Tungno. Gleng. Lu asli spot made in Cakra Budaya ya ming kuwi. Pinapa? Tungno. Gleng. Niku sing damel sinten to, Bas? Ayo Pak Gareng no, rumah saku. Sanes gomblo. Lah ora kuwi musawarahe. Oh, musyawarah. Aki maju, Mbak. Musawarahe. Nuwun sewu, selamat malam. Cil. Sugeng dalu wilujeng dalu sedoyo mawon. Kita kon dineh malah. Iki bocah iki panganane keroto apa to, Bas? Ora ya. Sing iki wis mumet nih kono. Bosone mosok ora paham to kowe iki. Atasono. Iki to, Mas. Iya. Tagihan gue, Mas. Iya. Kanggo anu sisir, Mas. Sing mbok sisiri iki lho. Elek. Wedok lho. Iya, iya. Wedok lah awakmu. Ah. Kau kenal Veronica ko? Loro lho kuwi, mak kuok. Ketok iki bahasane iki mek cocok karo Mbak. Tutuk. Tekono sik to niki sik Omong-omongan. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Basa Jawa. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Ya, gila, Pripun gila. kabaripun, Mbak? Saya sanget. Lho, wis anget, Wis sanget sae. Anu lho kuwi jane ilate dikerok karo anu lho, Bos. Ketoke kok rumah samu manuk. Anu nuwun sewu teng mriki wau dugi jam pinten, Mbak Yu? Kinten Alah. menikowo jam 10 setengah. Aduh. 10 setengah ising setengah. Apa kowe? Omong apa kowe? Sing setengah. Ora kowe omong apa kowe? Ya an genano wong Setengah 10. Setengah Injih, kinten. Saking dalemipun saking pundi? Kula sakit seko toli-toli, arep ngomong telo-telo aku sampe. telo-telo Saka kaya toli-toli. toli-toli, kowe ngerti Ya. toli-toli ngerti ora? Telo-telo. Daerah kono lho nyebrang Niku segoro. daerah pundi niku, Mbak? Toli-toli niku. Sulawesi Tengah. Nah. Iya. Toli-toli tepatnya Tepatnya panjenengan menawi ajeng niti pesawat, Ya. nggih, naik Surabaya munggah balik papan mudhun di Palu. Ah. Lho. Mudhun langsung di Palu. Oh iya pecah ndase. ora omahe kene. Mbak, Wah, aja marono pecah ndasmu. Mudhun langsung dipalu ndase ora bongkok. aku iki pomo arep dolan ning gone sampeyan Iya, iki iya. lho. Rutene piye? Rutenya dari Surabaya, Surabaya. transit Balikpapan, Balikpapan. mudhun di Palu. Nah, kuwi lho. Luar dolan rono totoane ndas kuwi lho. Aku koyo ngene mau arep dipalu. Kuwi durung tekan. Durung Mudhun tekan. mudhun di Palu, munggah bun kopi, mudhun meneh Toboli. Nah, iki lho, iki lho. Dua balis. Cil. Yo, biyo dipalu, mudhun ndoboli. Cil. Ora usah Hei, ono ritek. kowe iki lek menampa aja tantan lho. Lah nyapa lho kuwi lho mudhun dipalu.
Lah mari ngono teko munggah kopi mundhut ndoboli ora bongko menungso. Kosik to, Wis kosik to. tekan pucuk sirah Takono sing jelas, rungokne. Ngene. Piye Mbak? Kok Surabaya? Surabaya, Nah. nitih pesawat. Nah, pikirane positif, Cil. Ya, Terus nitih pesawat itu transit Balikpapan. Balikpapan. Mudun di Palu. heeh di Palu. Terus metekon darat. Heeh. Munggah bun kopi. Bun kopi. Mudun Toboli. Kuwi anu. Pripun? Anu, Cil. Pripun sampean pripun? Double tenan tiba. Kuwi untung lho Maksudnya, urip menungso. Toboli itu apa itu? Daerah. Toboli daerah menawi mboten ngertos buka Google Map, Nah. ditulis Toboli di Jembeng. Heeh. Oh dijembeng. Lah kok gak keri lah dijembeng. Biar Kamu. kelihatan tempatnya Bayang di aku mana. renorno lho malian. Lah kok mbok jembeng barangnya lho. Biar itu zoom in, itu bahasa Jawanya zoom in itu Jembeng. Di zoom, Ya, heeh, ya, di. ya. Pak Doboli dijempleng. Lho, HP-mu ki lho, Cil. HP-mu Alah layar boh. Timbakne ngono ka lho. Wis Lumayan kene ae rasa dolan rono, Mas. Ora olah wis ndoboli Ah. dijembeng. Alah lah timbangane ae jemek ning kono. Loro kabeh. Jemek lah ono jemek ning kono. Jemek gak ada. Asli Doboli itu Kabupaten wilayah- ngendi? Kabupaten Kabupaten ini. mana? Ya itu Toli-toli. Toli-toli. Nembokku seko Lambelu. Lambemu Lambene dhewe. lho. Lho kita kok cangkem terus menungso kaya apa lho kuwi? Maksudnya anu orang tua, ibu Lah dari yo dari mana? seko Lambelu. Wo, ibumu mutah berarti kowe mutah kowe. Mutah kok lambe berarti. Mutang ketumboke. Menungso. Alah angel omongan karo wong ki. Rumah saku. Enak omongan karo gomblah. Pokoke Kok gombla. kowe daerah Lambelu. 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 Ya di Ngapura ya. Wilayah. Ngono lah sak iso-isone setetek-setetek Iya, basa no. Jawa. Setetek. setitik, Mbak. Iya. Setitik. Ya. Tapi Aku kok merinding terus. Aku jak omongan kok iso Kuwi anu salah pengendang sebut ki beda makna, Mbak. Beda makna, Antara ya. setitik karo kuwi mau. Heeh, soalnya siji desa, siji cara ngono Nah, lho, Mbak. oke. Ngono kae. Ono nila setetek rusak susu sebelongo. nila setitik rusak susu sebelanga. Iya. Sebelungu. angel. Maksudnya itu Apa kuwi sing peribahasa. bentem ya sing belang apa kuwi mau? Lah iya. Gah aku rumah saku. Mbak Elisa itu berperibahasa. Pri apa ya pri Ya sopir. apa aku Kalau belajar. ada nila Nila apa? Gurame. Ora ki pepatah, Cil. pepatah ki lho. Surapata. Peribahasa. Peribahasa mengatakan Betul. Ono setiti nilo rusak susu sebelongo. ene Nek sebelanga Siti nila rusak susu sebelahnya iki lho. Ngerti? sebelanga. Kowe iki ya kupingmu ya bosok pindho. Ya wis Mas pokoke aku. di Ngapura. Iya, iya, no. Derek Tepang ya aku Elisa Orsarus Alaso mau kono takon opo? Takon Veronica. Veronica. Lukenel Veronica. Oh, Iso dibaik dijajal. Nada. Iki lho, Heeh. kene iki lho jane. Kok dadi Medan kaya anu. Iki kok campur apa Bacane anu nadane. Cakete mriko. Iya. Gugen. Sepiro. Sementen. Sementen di Palu dasmu. Elok penonton kabeh tumplek black mas. Alah. Nyapa numplek kok nang black kong wan lho nyapa kok. Banyak sekali. Tumplek blak. black kok tumplek ki black. Ora apa-apa nek bangsa Lambelu kan. Duwer. Iki lho. Sebiten. Iso ora iki anyar iki ya. Iya ya. Wis Kenal ora tak- Veronica. Iki. Iya, jajal. Yo, sampean. jajal. Sampean sing mulai, Mbak. Anu. Kenal. Lu kenal Veronica kok mayu Veronica yang omstrong buanak Nona nonani. Niko. Mayor. Yang biasa. Oke, dadah. Saya karo gedang. Plak, koplak. Ini namanya koplak ini. Oh koplak. Wes pisan tok. Ngafalin. Padane karo ndok basa koplak-koplak. Ding. Iso tenan apa kowe? Iya ya, Mas. Mayor. Minir. Ku kenal Veronica kok. Sawono ya. Terus Ya. aku, terus iki, terus kowe. Oke. Yo. Ayo, Mbak Lisa. Takok-takokan. Tuk. Veronica Veronica yang Om Trum buat Nona Niko. Om Strom yang biasa tambal jalan lobang tuh
bukan yang itu. Mama masuk suami, bukan yang itu. tapi Mama Maria pun suami, bukan yang itu. tapi Mama Maria pun suami, bukan yang itu. tapi Mama Maria pun suami, bukan yang itu. Kono teko kono. Kowe iki nek ra iso ki aja sok Ku kenal gemaul. Veronica ko, Veronica yang Om Strom Puana Nona Niko. Om Strom yang biasa tambal jalan lubang Tuko, tuko. yo, bukan yang itu. Tapi Mama Maria pun suami. Saya kenal saya di Veronica dulu. Dia Masuk laki-laki bisa bahasa Inggris, bahasa Inggris kecil. Coba satu kalimat. bahasa Inggris. No smoking. Ya ampun, Bahasa ya Inggris. ampun, ya ampun. Bluetooth. Wi-Fi, Friend fresh. Bluetooth device connected successfully. Fully. Lah kowe yo. lara roh teko cacah lho. Ndi HP-mu ndi? HP-mu kowe. Ora tak warai lho. Kowe rumah sakit. Sigro milik tak warai ngono lho. Duduk lho, Mas bahasa aku. Inggris. Iki lho, lah aku nuwun sewu lho Mak Cange. Masuk kaya ngene iki suarane enak lho Mas Cange. Sapa? Mayor G. Kene. Suara 1, suara 2, suara 3, suara anjing. Yuk. Ya bukan? Biasanya kiri loh Mas. Rada dilus. C 3 2 1. C. Gua keren lho. 3 2 1. C. Oke, ya iso lho. 3 2 1. C. Ya, tadi ya. Lebu nih. Bareng. Kamu ora mlebu ya? Alar tak lebone sih urung iso. Ini suara 1 2 3 4. Lagunya itu saya kudo. Oh, iya, iya. 3 2 1. Sewu kudo wis tak liwati. Sik, aja gawe musik. Akapela tok apik lho iki malah. iya. Malah apik lho iki. Ya rata pepet. Suarane 1 Ya. 2 3 4. 2 1. Sewu kudo wis tak liwati. Ya bra. Apik. Los. Sewu ati tak takoni. Lho. Apa kok suarane kemayu iki? Pada Kandang sampai itu. kan lho Mbak. Tapi Mama Maria Jauh-jauh dari pun toli-toli suami. Ini balenono kok Pancen nganu Mbak, kok kemayu ki lho. penyesuaian dereng pernah gabung. Anu keyboard tak keyboard Ah, bilang jreng, ngono ta, jreng. jreng. Sabar nggih Mbak, nek Senin niki nggih Mbak. Wara ono to wara. Ayo, 3 2 1. Sewu kudo wis tak liwati. Nah, Sewu ati tak takoni. Lho. Coba to. Ayo balik. Nanging kabeh padha ra ngerteni. Enak lho jane. Lungamu ning ngendi? sik modele kaya entut kecepit iku sapa iki? Ngendi? Sapa iku? Batang iki lho. Jare aku papat. Wis ora usah kowe nyanyi dhewe Mbak Mel. Mas aku. Mbak Mel sopo? Mbak Mel sapa? Melani. Mas aku. Melani. Mbak Elisa. Iya, Jadi Mbak El. kejaba atur panglipur ya ndongake buat mempelai berdua ya, Mbak. Oh nggih, kula Mbak. dongakake. Alah. Mbak Mela, Mbak Mela kalian Mas Aziz. Mbak Mela kalian Mas Aziz, mugi-mugi dadoso jodonipun menika saged reruntungan candrane kodya. Mimilan mintuna saged langgeng anggenipun bebrayan boten namung dumugi kaken-kaken nenen-nenen nanging salami-laminya. Ninen. Aku ngrungokne iso ser-seren. Ninen. Mosok wis kakek-kakek sampe nenen kaya ora cetha kok ya. Aja cocok. Ninen. Kok nyanyi ae. Nyanyi. Ini aku bledru tenan nek ngomong. Tembangnya manut Tembang penjenengan apa, Mbak Duk? Elisa untuk warga masyarakat Gondang Legi Sutojayan Blitar.
Tapi Blitar, guys. Nyanyine nggih ngoten niku Pak. Mboten, lah nyanyi karena kan Wah, gede. ora. Ora usah, sampean menengo ae. Iki kemayu kok iki sapa iki litilekno. Tak takoni. Ngono iki modele kaya dijekup Nembangnya apa, Dok? Embange, Mbak. manut penjenengan. Panggungan Blitar ya. Oh, Blitar bisa. Iya, bisa. Saged? Bisa sakit. Waduh. Sakit. Sama nyiliti. Iya, iya. iya. Aja. Sampeyan nyanyi Blitar sama Nyiliti. Ayo ra. Dek nyanyi karo Kowe iki masaku, masih karo kancane iki sing ngancani Digabung, Mbak joget. Isa. Ampun anu nyilit mawon digabung. Nyiliti. Nggih. Nyiliti. Rumah saukah kowe arep digabung kedemenen kowe ya. Enggak tembangin Blitar nggih. Pyong pyong. Joget Wingi ini. anu Buka bonang, buka bonang. kalau wingi kepanggih teng Jakarta, Kali Mbak Nggih. Elisa iki. nili dulure teng mriku. Oh ning Oh, lah kono. gak main ta. Oh, lah Oh, enggak. Lho mang bengi dhek ning daerah ngendi kono ki? Bengkulu. Bengkulu. Aku Iya. dikabari karo sapa ya? Taruh Aku tadi mendarat, Pak. mbok sapa Oh, jenenge? kemarin. Jeki, Jandu, Jeki. jandu. Hah, jandu teko kono. sopo? Mas aku. Apa kok rumah sakit? Oke, yo tembange pyong-pyong. Pyong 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 pyong. Cil kowe kok ngerusak urama tak kotak. Pyong, sepira pyonge? Nah, pyong-pyong Pecele ben lewat sik. Ayo, Mas. Blitar, kota cilik. Joget Mbak Liti, gentenan. Oh. Buat Pak Nggurin sekeluarga juga tidak lupa mempelai berdua Mbak Mira. durung. Lah iki lagi Nah. Yo. Jak no, jak. Blitar kota cilik kang kawentan di beni gunung kelot sing ayomi Blitar jaman Jepang nate kembang peta berontak sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpen layu Lah. sang noto Mojopahit ana candhi penataran Blitar nyimpen layune Bung Karno proklamator lan presiden kang kepisan Ana crita jare japate Gajah Mada ingkang bisa nyawijine Nuswantara lan uga Bung Kanang Kaloka lair tlatah Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatakne yen tanggane ngurupake semangate yen to banyu nongkolek Loh. batute Oke. Oh, au. Oh, oh. Blitar kota cilik kang kawentan dipeni gunung kelot sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta berontak sing dipimpin Supriyati nyimpan awune sang noto Mojopahit ana
akeh sing padha nyatakne yen to banyu nukulake semangate yen to kanthi nukulake patriote. Yo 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 a e o o a. Brr. Oke. Sampun. Wah, terima kasih Mbak Elisa iki luar biasa. Luar biasa. Iki kejaba pesinden ya iso mayang. Oke. Mas yo dari luar tanah Jawa, tapi masih mencintai budaya Lho Jawa iya dan iki mempelajari padha karo iki nyiliti iki lek iki mayang kulit iso Mbak Elisa iki. Lah nak niki? Mayang mentoleh, toleh kaya entung ngono. Dadi iki mau tetembangan Blitar mligi pundutan saka sing kangguan dalem. Nggih. Pak Nggurin sak keluarga. Sing Mbak Kucil tetep didongake muga-muga apa sing dadi lekasi sing kangguan dalem Pak Nggurin lan pinanganten kabeh manggiya katentreman. Amin. Seger waras kabeh. Amin, amin, amin. Atut runtut reruntungan nganti tekane kaken-kaken dalah ninen Allahumma Amin. Amin. Kula tesih nonton iki lho, Bos. Kula Nata apa? pecel kali tempe. Walah kowe iki omong nek kowe luwe kaya bojomu ora masak to iki mau kaya. Anu Mboten niki wae dijak mriki sedaya. Coba nek ngono ana Intan Budilegawa, ana Mbak Ijazah ke, Oke. Putri Sartono. Kene jemenengo Ibu, Bilo, Cimo, Gendes, Babul babul baca baca Oh. Undang lagi Suto Jayan. Oh. deng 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 deng. Apa, Cil? Hidup penuh liku-liku. Ada suka, ada sopek. Nggih. Niki nembang kedapun anu, Bos. Sing rada anu, Jin, rada sing radi hot. hot. Nggih. Anget lah, anget. Nggih anget lah, Bos. Hot potato nih lho. Wis manut wong loro iki. Nggih. Manut Intan karo Putri Sebab apa? niku- Mbakmu tembange mbakmu. Yuk. Untuk warga masyarakat wonten Gondang Legi mriku pancen no jaman kelakone lho, Cil. Nggih sakniki. Tembang sing mapan ana jroning pagelaran wayang kulit ora mung mligi langgam. Leres. Ning tembang-tembang kekinian ya masuk kabeh. Cil, Leres. Paling gak iki lagu yang membuat sigrak semangat. Nah. Terusne lagune Iki yo sampean mau. murid-muridmu to iki. Terusne sampean mau kan magak to lek nyanyi. Iya, iya, iya. Iki diterusne. Apa? Lagu Sing di- apa? Ini Uduk. sing di Oh sing Veronica. Pero. Lah sing di. Sing di Kicau. Gadis Kalimantan. Oh, alah iya iya. Kalimantan. Oh gadis Bejane Kalimantan. wong iki. Ki nyapu. Kuwi apa Mas suara Aku apa? lah kok wesel ngene iki. Aku mau Cil. ngecat Bos sedina aku. Kowe iki Ngecat. modele lek ngecat apa? Ngecat tembok. Tembok apa? Maratua. Oh, temboknya morotua. Maratuamu mbok cet. Dasmu iki. Temboke Maratua Pangurjo lho tak cet. Lah Oh. tembok ra nyapa-nyapa mbok cet iki lho. Biar bagus. Oh. Ngecat ki mbok kancane. Ngecat anu WA gitu. Ngecat iki lho. Tembok dicet. ngecat duwe. Tembangnya apa, Nduk? Iki mau? Gadis manis. Gadis Gadis manis. Kalimantan. Iki lagu sigrak niki, Bos. Ya, oke, diaturke buat warga masyarakat Mapaling Gondang Legi semuanya. Aku ngerti ya, Liti iki hidupmu penuh. Brr. Oke, Gondang Legi. Pak Goren. Juga Bu Robia tidak lupa. Happy ya. Hai. Oke. Luar biasa. Terima kasih. Saestu. Jenenge lagu sembarang-barang nggih ngoten sakniki. Lho iya lagi no jaman kelakone kok ya. Sigrak. Ora beda. Mulane ora rugi rek gombloh teko kene iki men ya. Nggih. Kejaba menghormati panjenengan
Pripun? Menghormati kowe iki lho. Nggih. Engko nek percile to, Bos. Lah Enek. nek Mas Percil kaya gendera. Dadi meluangkan waktu wis. Meluangkan waktu. Sing baku ngene ya wong bagus. Pripun? Apa-apa sing dadi kasih sing kanggo dalem muga-muga manggi berkah. Amin, amin, amin. Dadi saklorene mampan wong ing ngarsane warga masyarakat ngundang legi muga kabeh manggi katentreman karahayon. Amin. Manteni ya atut-runtut runtungan nganti tekani kaken-kaken dalah ninen-ninen. Leres. Perkara tetembangan gegojekan engko digoleki wektu kang luwe bawe. Bawira. Utawa luwe Prayogi. prayoga. Yoga. Kalau ketoke wadyabala saka negara Traju Tresna kok pacak baris ini campur karo penonton, campur karo buta kene lho. Diparani Cil, diparani Cil. Monggo. Sang Manggala niti preksa.